sisa jadi bunga baru terus paling terus kontinu terus ndusul yang Wong Jawa. Akhirnya bunga jadi pentil jadi bunga sing petura jadi bunga baru mana ndusul terus. Niki tanaman sing butuhnya rutinitas misalnya tomat, lombok, ngoten. Tapi ada tanaman sing satu kali petik misalnya kados melon, pari, brambang. Semakin banyak P, semakin bobot, tapi bobotnya bobot daging, mempertebal daging. Jadi mudah dagingnya bakal isi nih. Nek cara pari yo berase. Mboten kulite lho nggih berase. Pengisian bulir. Nggih. Jenengan tingali kadang tiang panen niku sak rumpun. Jadi anak-anak kan jenengan babatan antara 18 sampai 20 kurang lebih kan sak menten iki to. Anakan pari ini kalau kurang lebih kan sak menten iki. Jenengan red, jenengan ler, sing isi pok pinten, sing malang pundak, sing lagi ndengkluk tok, lagi ngajiri tok. Kan paling anakan produktif antara 14 sampai 16, bahkan atasnya 12 jarang. Varietas tertentu 12, 14, 16 kan ngaten to. Nah, niki sisanya ini kan anakan parasit. Dan ini kan jenengan tambah IP, niki harapannya sakit ngisi pengisian bulir. Jadi tim mriki mana tim mriki wayah generatif niki kan 3 nih kalau damel plus. Kula mboten batesi. Jadi bahasane niku mau pari niku sampai mepet kok niku. Monggo. Nggih. Artine tim mriki kula mboten batasan 1:2 atau 1:3. Ini nggak ada batasan. Semakin banyak, semakin bobot, pengisian semakin padat. Gitu. Tetap jenengan mboten rugi, nambah biaya. Makanya ngeten to. Petani dikatakan sukses gitu. Orang kok biayanya sudo irit untuk sudo gak apa-apa gitu. Mengurangi biaya tapi hasil tetap ini berarti sukses, atau nambah biaya tapi hasil lebih utamanya rasionya turun. Yang penting kan rasio nih, perbandingan antara biaya kali hasil. Karena kowe lah piro ngono? Targetmu piro ngono? Ya, targetku 2 juta, 1,5 juta. Ini takut no. Ya belum tentu lah, oleh pirang kintalan ngoten to. Lelek 2 juta, misalnya ngolehne rakyat 2 juta ngolehne 6 juta gitu. Selama petani masih dengan sistem tebasan, Pak. Gitu, tebasan. Kita tuh baru sama ini lho, tak aminator. Petani niku ngeten Pak, terutama petani padi nggih. Terutama petani padi. Memang paling repot niku lek ngadepi petani padi, Pak. Petani padi ini kan enten 3 sistem panen toh. Satu tebasan lahan toh. 2 niki timbang. Timbangnya enten timbang basah. Kali timbang kering. Kering untuk proses beras nih lah. Jual beras nih kalau. Secara umum kan niki. Selama masih memakai sistem yang atas niki, kurang lebih hasilnya sama. Mati urip lek papan 100 ya terus setengah tebasane ngoten to. Gak ngerti rego pupuk larang, rego insek larang to. Bakal pupuk larang tapi insekmu enggak. Gitu. Lek pun ngoten artinya biaya naik, hasil tetap. Berarti biayanya naik, hasilnya tetap. Berarti rasio dia bengkak. Berarti nih sudo kan ngoten to. Lek ngeten iki petani semakin tahun sambat akhirnya kapok malah beneran kalau kabeh kapok tak latih tani dewi aku. Jadi kapok dadi wong tani hasilnya sudo sembarang-barang terus nyalahane kono nyalahane kene. Bukan di situ. Nggih. Lek ngeten iki sajane selama dia masih sistem tebasan mboten sah main terlalu anu. Wong tebasan itu sing penting casingnya apik, Pak. Mari tandurnya kita gambari apik, kita sampak, kita anu. Sing penting casingnya lambu bobote mbuh ngono. Penebasan kita, wah parimu kita gambari apik kan ngono. Piro ki mesti ngono. Artinya kan casingnya tok. Bangku ditimbang piye mbuh wis ngono. Ya beda karo jenengan yang mriki. Jenengan ketika jenengan ambil keputusan sistem timbang, makanya pari terutama ngeten. Sebelum pari ini misalnya disemprot nopo, ditingkat nih hasilnya dan jenengan ambil keputusan dia, so tak tebas nih, apa tak ada timbangan. Nah ditebas nih, pakat gak sana teman-teman, yang penting gambari api, casingnya kita menang, kita sampah, aku lebih seneng.
gitu niku. Tapi lek model tebasan jenengan ambil keputusan medondo sadol apa tak PP dhisik kan ngoten to. Lek niki lek jenengan ambil timbang basah berarti jenengan butuh P plus mikro. P damel pengisian, mikro niki isine kadar air mungkin. Tim mriku niku kan namine boron. Jadi ditimbang gabah niki isine bek, kadar airnya ya padat, ya kathah. Jadi ditimbang ndak antep. Beda di PP tapi. Kan timbang basah, Pak. Gitu. Lah jenengan wis disemprot niki, mari ngono gak tak dol-dol sak PP sik jenengan rugi no bar diseni banyu di PP digawa neh banyune. Pengen wabon nang kok komplit. Nggih. Lah jenengan niki P beda jenengan teng mriki jenengan P kali CA. CA niki P pengisian, CA damel memperpadat buah. Lek padat otomatis enten rongga baru P saged mlebet malih. Semakin banyak P yang masuk, semakin padat kadar air pasti turun. Jenengan PP timbang kering, wong pancen banjune gak patah enek, disiarane ukur-ukur garing, gak patah susut. Lek diselat insyaallah do berhasil ya utuh-utuh mergo dasare padat. Lha maine niki, mane diambil niat riyen, mulai paling jebul kae sok tak tebasne. Apa tak dol teles, apa tak dol garing. Ora kok payu tak basne gak payu tak go mulih. Lah niki malah kadak to niku. Akhirnya niku kan malah kadang ngerepot nih. Kadang diproses dengan sistem niki. Nah, ternyata bakul nyang-nyangane glewes wis tak go mulih lah. Kadang ditoto casing tok. Teko omah sambat tak PP susut kok akeh yo. Kan minyak sedikit toto niki. Lele jenengan main niki kan jenengan namung cukup NPK keseimbangan unsur mawon teng mriki. Semprot NPK niku pun casingnya mesti apik niku munan. Empun. Gambarnya mesti apik. Mbuh bobote tapi mulai bar tebasan duyan nanti gak ngalih ampun kersane. Urusane bakul. Dadi ade kan lek mboten main trik, selamanya petani akan kalah. Jelas. Masuk. Niki modelnya niki terutama petani padi, makanya selama tasik sistem niki jenengan kejar pengisian dan lain-lain sing badi sing nebas aja tero-tero takut juga cari tani ini kalau ngambil pari-pari jarang Napa? padi jalan Oh, dijar. lah niki kan anu Pak namung dhisik keblat papat 5 pancer ngono to Udah dipanen gitu. diraba barang kata dulu ya oke jenenge keblat papat 5 pancer to karo les sore matuk magrib ya ngubungi galengan karo mboten tangan wis sarungan japane mubeng ngono. Dan ini kan nembe urusan strategi jualnya pripun keseimbangan unsurnya niki wau gitu PKLCA yang niki wau lah mungkin dari ngomong penyakit nih artinya kan penyakit itu kan banyak faktor yang paling kathah lek rendengan itu kan ya pasti jamur aja yang kresek apapun tanamannya sami berambang boler lodoh Jamurnya kayak bakteri ini beda no Pak beda Jadi jenengan ningali ya Pak. Lek misalkan penyakit niku karena bakteri jenengan mesti lek berlendir niku bakteri. pelotot enten sendiri Jadi jenengan tentu mau misalkan wonten godhong gitu. Jenengan tentu apa ningali lek teles. langsung cepot ya. Karena bakteri ini tuh berlendir. Lek misalkan pas jenengan tentu ngeten kok wonten Tapi di jamur apapun tapi tidak tuh. Kapok. Ngono ta, Ji? Engko santai. Aku gak ngomong mereknya. Bertani ini kan kata. Pertama memang lahan. Artinya lahan ini kan media, tempat hidup. Tanduran opo ae lek lemahe tidak layak. Gitu. Niku yo panggah, ditanduri panggah angel gitu. Pada prinsipnya niku. Prinsip kedua,
tidak ada tanah yang tidak bisa ditanami. Lah ngomong lemahmu ra cocok ya brambang, lemahmu ra cocok ya melon, itu bukan karena lemahnya sing nggak cocok. Karena memang lemah itu, tanah itu tidak layak untuk melon. Tapi lah jenengan purun ngrubah hampir layak. Gitu, dirubah hampir layak loh nggih. Insyaallah ya bakal kena, ngoten lho. Makanya pertama niku dipahami dulu karakter tanaman. Melon ki jalukane lemah sing piye to? Brambang sing piye to? Lek brambange jalukane lek mabyur masir moh meringkil-meringkil jalukane kan ngoten to. Rada meringkil, rada anu kan ngono. Terus lek pari njaluk sing piye? Terus pH-ne njaluk piro? Kan ngoten to. Niki kan enten standarte. Lek standar ini pun jenengan sesuaikan, insyaallah tanaman apa bisa ditanam. Niku terus mantun niku pemilihan benih. Ya wau kados Tavi, Anvi wau. Lek melon Tavi karo sing Anvi iki bedane apa? Gitu. Lek pun nandure kulinone Tavi, jenengan ganti nandur Anvi, masa pertumbuhan sama, mau pertumbuhan, tapi lewat buah, jenengan dengan sistem yang sama, jenengan kulino nandur Tavi, jenengan ganti misalnya Golden, sing buatan Tavi, jadi kata kongguan yang mungkin wae, soalnya karakternya sing Tavi kan pembesaran mudah, nat mudah, tapi breaknya rendah, sing non Tavi diwalik, breaknya tinggi, tapi pembesarnya sulit. Jadi lah jenengan nandur ini dianalisa dhisik wini apa. Aku lah nandur Tavi, berarti bar seleksi buah lek Tavi lho nggih. Mergo gedine penak, nete penak. Jenengan mikir mawon legine dhisik. Kan legine sing angel. Langsung kocor misalnya ZK apa intine kalium tinggi. Tapi lek jenengan nandur sing mboten Tavi, kan diwalik. Legine kan wis penak. Tapi gedine sing angel. Nate sing angel. Bar seleksi buah, mikir pembesarian jenengan. Kalau usia 45 lebih baru ditambahi kalium awar-awar briki kurang sak piro dites enten alat briki to nika tes kemanisan nika dites. Jadi lelek malik niki purun malik niki insyaallah ya dadi sing dadi masalah kadang ngeten to. Aku nandur Golden ora dadi ora tau panen kulinone nandur Tavi. Nah, rumus yang digawe rumus Tavi yang digawe. Kaya apa ora dadi nika basang kabeh lek ono pecah kabeh nika. Vegetatifnya sama, pertumbuhannya sama, transisinya sama, tapi generatifnya yang beda, karakter buahnya soalnya beda, perlakuannya kan nggak sama, faktornya genetik benih, genetik buahnya kan memang karepnya gak podo niku wau. Dan ini dipahami riyen niku usia, misalnya tanaman contoh lombok tomat niku nggih, lombok tomat niku kan sayur buah, ini kan petik mboten satu kali, artinya ketika jenengan continue, begitu masuk masa generatif, P ini sebanyak-banyaknya, P setelannya mesti CA, di rolling mikro sakit misalnya PCA, semprotnya P mikro, PCA, P mikro mboten masalah. P ini siji damel bunga sing awal ben dadi pentil, kena P wau, sisane ben dadi kembang anyar. Engko lek dadi pentil kena P akeh neh sing pentil ben gedhi ben bobot. Terus kembang itu ya beda dipentilnya karo ben metu kembang anyar neh. Kan udah usuk. Soalnya tanaman sing jenis niku kan tidak satu kali petik. Terus niku untuk kayak apa? Continue. Cara continue niku unsur yang masuk niku lewat makro napa mikro. P ini kan tetap makro, Pak. Ambak dipun lewat. Nggih. Makro ini kan NPK atau ini makro, apapun entah lewat bawah entah atas, nah perkara lewat bawah atau lewat atas atau kocor dan lain wau kan enten wau cara makanan ini cara kula ibaratnya kan ngeten masih mentah ya mentah siap saji ini biasanya tabur Pak, tabur atau kocor dan semprot. Unsur sama tetap NPK makro, tetap mikro sama unsure. Bisa makro bisa tabur atau kocor ini masih mentah. Jadi jenengan maksudku ngeten. Tabur saat ini kan mboten terserap saat ini, tapi kan pun kalau bahas yang mriki wau. Artinya dia masih butuh proses namanya pelarutan, gitu. Terus nutrifikasi, diurai mikroba dan lain-lain, terus baru terserap fotosintesis lagi bentuknya, proses butuh waktu lama, gitu, butuh waktu lama. Kadang secara umum petani di sini kerso
pas bentuknya granul ben cepet dijur Tahu itu wong yang dijur dikocor nih gitu. Dikocor nih karena ben cepet, iya memang cepet, artinya mempercepat satu proses pelarutan. Pelarutannya cepet, jadi itu karena yang terserap dengan nutrifikasi fotosintesis bener. Merkondisi kerso iki gitu dijuri perusahaan, jadi wis mikir gawe pupuk sing memang untuk kocor. Contoh kata sinten gampang dengan cukup banyak hanya memperkecil unsur toh. Lain misalnya tabur granul dengan jur jadi banyu wow sing kocor nih. Napa niku mateng? Kan hanya memperkecil unsur toh, padat jadi cahaya nonton sebenarnya. Masih memperkecil unsurnya, tapi dia belum merubah apa-apa. Tasik unsurnya tok padat jadi cair, cara beras jadi tepung beras. Tasik ngoten tok toh, diperkecil tok. Tapi dia masih belum nasi atau belum bubur. Gitu, belum siap saji deh. Lah ini sing kalau masuk niki. Terus perusahaan gawe niki apapun mereknya tem mriku enten. Bentuke niki biasane wis lagi memang dikocor nih. Petani kadang disi kersane, pek ketok bentuke cair disemprot nih gitu. Disi kersane. Iki tulisannya mergo bisa untuk semprot, bisa untuk kocor tulisannya. Akhirnya rumasane disemprotnya jangan kena daun fotosintesis matang kan rumasane. Tapi lah iki kan belum. Masih tetep mentah. Beda akhirnya bentuk niki perusahaan mikirnya profesor niku sampai mikir sekolah itu dindi niku kalau melok niku tapi gawe niki makanannya siap semprot siap saji niki untuk semprot, jadi semprot saat niki nutrifikasi langsung fotosintesis langsung terserap, jadi tidak mempengaruhi kondisi bawah, dia langsung lewat mulut daun. Cara makanan bersiap saji unsurnya tetap makro, tapi niki masih mentah, sitoknya dikocor iki diperkecil unsure, cara panganan niki wau ibaratnya niki enten beras gitu, enten gabah ngeten toh. Dan niki bentuknya nasi kunanan. Niki kan tasik tabur tadi gabah diperkecil jadi beras gitu, tadi satu proses. Dan sing siap saji kan sing segone itu saja nih. Tapi umpama niki jenengan terus kocor iki artinya gabah niki disemprotne kan enten kejadian napa gak oleh kok gak ngengok. Mun jenengan beras oleh, aku iki gak ngengok. Gitu. Mangan gabah oleh gitu. Tapi kan napa jadi platuke mesti ngoten lho. Sing patisnya jeneng mangan ya segone lah, aja gabah aja beras ngoten lho. Artinya digunakan sesuai kebutuhan, maksudnya ngoten. Digunakan ke peruntukannya. Oleh mangan gabah, oleh mangan beras ya oleh. Tapi jenenge mangan ya isone sego lah ngono. Kabeh juga. Nggih. Lampangane kok ya. Misalkan jenengan niku pengin lungguh kan kursi. Kan pun dadi. Lah sing tabur kalian kocor niku anggapane wite, Pak. Sik bentuk wit. Mas yo jenengan kayak niku itu mbok kayak wit putul-putul tetep kali. Tapi lek misalkan sing semprot niki, sing pun siap saji anggapane jenengan teng toko furnitur langsung tumbas, kursi langsung untuk nunggu, tangannya gak matang. Jadi dengan sesuaikan mawon. Kayu tetap. Niki nembe artinya mriki mungkin enten. Niki kaitane kalih teknologi perusahaan pun. Angkatan. Iki wong pagak paling arep rene. Sama makro mikro sami mawon. Cuma mungkin teng ada niku mun tulisane kok manut aturan mawon. Nah, biasanya sing niki siap saji niki teng adane kan tulisan ionik ngeten biasane. Teng adane kan tulisan ionik niki biasane cara masak siap saji ngoten. Sing mboten enten berarti tasik kocor niki. Biasanya saya banyakkan tabur. Banyakkan air. Mboten mesti, Pak. Wong kakak apa sing kadang petani kan mboten kulino maca ning rewote. Sing mesti moro ning toko, aku butuh obat daun, kayak ngoten tok, gak diwaca. Aku butuh racun iki obat uler, ngoten tok to. Iki salah sabar dan Eta tulisane niku. Lah, sing enten tulisane niki pasti siap saji. Berarti jenengan nyemprot sak niki langsung nutrifikasi terserap, mungkin 3 hari sekitar hasilnya. Nah sing niki wau
Mungkin 5 sampai 7 hari. 3 hari pun terserap. Bahkan yang penjenan nyemper saat niki langsung terserap lah siap saji. Cuma mungkin hasilnya kan mboten saged tetep mboten langsung ketok saat niki to, Pak. Cara misalnya jenengan nyemper saat niki metune kembang kapan penak yang ngoten lho. Niku ya 3 hari 4 hari nembe metu kembang. Tapi nek sing niki wau kira-kira seminggu lagi metu kembang. Luwih cepet mergo terserapnya dia lebih cepat. Serlok ya Mas. Kami tua. Serlok ya. Tiga desa. Pokoknya serlok yo kadang buki. Pertama ke Masjid Beru ini. Aku serlok pertama minggu Masjid Beru. Iki nembe kebutuhan sore gitu lah. Lah penyakit wau sing jenenge bahasa asal wau. Agak niki daun nggih. Meskipun daun niki sehat, jenengan ketingali ketek ijo seger niku. Niku sing jenenge jamur spora itu pasti ada. Nggih, pasti enten. Cuma kan jamur mau tungkul diwasirake ketok. Rumasane tanduran kan ketok seger. Nggih. Lek niki wis tanduran ini kan kelebihan N utawa hormon GA3. Kelebihan niki. Otomatis spora iki mangan. Ket jamur masih kita kuning niku. Niku sebenarnya kan daun jamur. Nggih, sing wis ketok ndeme kan mergo tanaman kelebihan N, makane N iki diukur niku wau sesuai kebutuhan wau. Lek kakean resikonya kan jamur. Siji jamur dadi nomor loro buah bunga rontok. Terus buah pecah gitu. Lek berambang boler. Kan niku urusannya kan kelebihan N niku wau. Boler lho nggih sanes lodoh lho nggih. Beda. Boler. Nah, niki Boten lemu tapi kok boler. Boten lemu. Boler. Niku kemungkinan Pak, niku saking lemasane. Napa saking Jenengan pages. boten ini 6 bulan. Nah, ini 6 bulan nggih. Oke, kalau eling jenengan eling nae oke. Lah, niki lan jenengan semprot obat jamur ini kan fungisida namanya. Gitu. Fungisida niku sifatnya kan hanya membakar daun jamur niki to, Pak. Bar semprot fungisida, kita sasak jamur mati kan ngoten. Tapi fungisida tidak bisa membunuh spora ini. Tidak bisa membunuh, hanya membunuh daun jamur. Tapi tidak bisa membunuh spora winih jamur. Buktine napa? Jenengan sakniki enten jamur, jenengan semprot obat jamur mati, gitu, garing, engko bengi udan, sesuk jamur dadine pindah nggon. Karena ngeten lek fungisida. Jamur anggapnya kayak tanduran. Fungisida iku mateni kok. Lah ini sporane niku. Mboten mak. Ngertos nggih, sporane iku bentuk matos. Mboten sakit mati. Jadi ngeten sporane itu wonten lapisan pelindung. Nah, lapisan pelindung ini ku sing boten saged dibunuh kalian fungi. Fungi niku mateni sing awake niku. Pertanyaan itu kan harus nyalon Nah, makanya niki sepine jamur kan banyudan kan isine kan N to Pak gitu. Banyudan itu kan N, rabuk semprot ya enten KNO ya N, NPK ya N, terus jenengan rabuk buah-buahan NPK ya N, kan N kata. Selama masih kelebihan N, berarti jamur dadi faktornya nopo? Satu kelebihan N atau GA3, ini penyebabnya. Penyebabnya. Lah jenengan mikir penyakit kok jenengan semprot fungisida jamure mati, demek resek mari jenengan marem. Tapi penyebabnya gak diatasi. Sesuk dadine kena edan. Jadi obatnya ya kudu dipikir, penyebabnya ya kudu dihentikan. Gitu. Jadi fungisida niki jenengan nek pengen obat niki aktif apa efektif, ampuh. Pilih dhisik bahan aktif yang sesuai. Apapun mereknya, gitu. Jenengan oplos kali namanya PK pupuk buah, P damel pengisian, K damel warna rasa wau lho. Ini sini P kali K, jenengan oplos nih. Kelebihan niki lewis kepangan tanduran jenengan ngelongi piye? Wis keserot. Kan nggak bisa dikir. Barang lewis kelebihan, Pak. NPK.
pupuk paling bagus NPK, apapun mereknya. Lek NS kelebihan, jamur jadi bunga rontok sembarang rontok. Arep diloe gak iso, ditambah PK mawon, ben imbang neh. Nambah PK Iki semprot nggih. Dadi mungkin ditambah mawon PK, dadi malih NPK. Sing kakean diloe gak iso, sing kurang mawon tambah ono. Tujuannya supaya imbang, supaya sejajar malih. Akhirnya fungisida membunuh daun jamur, N yang berlebih niki di atas ini paringi P kalih K. Jadi ini NPK, gak diwakilkan N. Jadi jamur mati kena fungisida, kelebihan N dihentikan, diimbangi dengan PK. Spora tetap pindah, ngene ngomong. Tapi kan gak mangan, Pak. Wong N gak kakean pisan. Kan N sama berimbang. Lele jadi sempuran pindah piye? Lah pengen sempuran pindah. Niki ditambah oleh CA. Jadi fungisida dioplos PK, dioplos CA. Fungisida niki membunuh daun jamur, PK niki ngimbangi N ben nimbang ben gak mangan sporane. CA niki ngancing spora ben gak pindah. Tembok sing digamping niki kan jamur doyan. Mergo sporane gak gelem lalah maneng ning kono. Spora mandeg gak obah. Arep tukul niki enek simbang. Godhonge sing wis kadung dibunuh oleh fungisida. Niki selesai tulisan. Jadi apapun fungisida ini selama bahannya sesuai, lek pengen ndak ampuh, ora kok sego celawut dicampur celawut tempe wau. Campur PK dadi ngoplos sing bentuk sego pecel lele, Pak. Sego celawut ngoplos sego karo tempe lha jenengan ngoplos Sekebetulan tempe kan kayak anak keluarga mungkin. Dadine tanduran overdosis, jamur mati tibuke kita kuning kabeh itu kan karena overdosis. Jadi ngoplos itu perlu, tapi iki maksudnya. Jadi jamur penyebabnya apa? Kakean atau GA3. Oke, jamur ini jenis apa? Bahan aktif yang sesuai. Kelebihan N dihentikan tambah PK. Jadi jamur dioplos kali ini. Wini gak pindah-pindah gak ngambrak. Kancing wini RCA. Jadi setelah jenengan ngoplos niku, insyaallah selesai. Niki nembe urusan efektivitas fungisida dan benda ampuh. Lah, lelek masa niki masa generatif, jenengan gak rugi ngoplos niki. Lah jenengan ngoplos fungisida tambah fungisida, dadine obat jamur mateni jamur tok. Tapi nek jenengan ngoplos sing ngeten iki, fungisida mateni jamur, P ini dadi bobote buah. Olah hijau jenengan ngetokne raga tapi olah hijau. Lah pilih ndi jenengan niki ngetokne raga double, 2 botol 3 botol, oleh jenengan karo obat tok. Lah niki sak botol padha 3 botole lho nggih. Tapi jenengan iki jamure efektif mergo oplosane niki, P ini dadi buah, dadi bobot. CA-ne ndak bobot wae. Karo itu tangki. Gitu. Padha-padha ngoplose 3 macam lho nggih. Tapi jenengan oleh hijau ning aku tak ngomben. Padha-padha raket. Mesti sanjang wau bisa nambah biaya. Aku mesti spesiale ngono. Piye lho niki lho. Mboten rugi lek ngoplos.